kono dosen. Lah kowe gur entuk duse tok, sene ra entuk kowe iki. Berarti sampean ki Nun Sewu itu yang bisa dinamakan seniman seniwati sing kurang kreatif. Kok ngono? Jenengan dalang oleh sinden. Berarti kan sampean ora golek iso golek wong jaba. Lingkup lu tuh kecil, Bos. Kok sih cara penyelamatan dalam rumah tangga seperti itu? Itu alibi. Kok iso? Loh iya loh. Loh, saiki dalang ya. Sik. Apa? Dalang oleh sinden. Berarti Nun Sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen yo sing nguber oke lho kuwi. Sing nguber debt collector iki 7. Rene tak kepruk ndasmu. Wanda, ya dah. Kaya kumpulan satelit sakunerna belahan yang naik menteriraku jejer-jeran sekrani ada nyentuh bareng baik di menawe Makasih. Aku iki karo Mas Klidik karo Mas Kluthuk iki adate yen ketemu sak panggung yen ora ning Medion, Ponorogo, ning Solo. Iya. Ketemu ning Blitar lagi ya pisan iki. Kira-kira der apa ora engko? Ayo. Aku ki lho, aku lak sampean wis kulino ning kene. Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barokallah, barokallah. Nggih. Ridho hidayah saking Gusti Allah. Nggih. Mugi-mugi sedaya pinanggih karomah barokah Allahumma. Amin. Ya rabbal alamin. Mas Cahyo, dalem Mas Klidik. jembleng serendeng gumun setahun kula. Kok ngaten? Jer bali desa wayangan setahun ping pindho nek ra kene ra enek. Gosek sampean ora kulak pawarta adol pangkrungu. Piye iki? Iki ingkang kagungan hajar menika Pak Ponari kalian Bu Tumirah disengkuyung karo Mbak Dewi Yuli. Lah nggih, mula kula menyampaikan bahasa ngeten iki menapa? Sebabipun syukur Kyai Candirejo menika luweh-luweh. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian. Oh iya. Anggenipun leh kagungan kersa dipun sengkuyung kalian warga agung masyarakat Candirejo. Saya dipun kuwati kalian sedaya kepemerintahan wonten ing Candirejo. Mula niki pejabat tingkat desa yang selalu memberikan tuntunan dan dukungan penuh kepada masyarakatnya. Mula niki pejabat kali masyarakat menyatu manunggaling dadi siji, nyawiji golek kenggon sing kepenak wonten ing ngajengipun bali desa. Mula tepuk tangan wonten ing Candirejo, Pak. Wah, Pak Lurah perangkat lan sedaya. Nggih, Pak Sukar ngono. Asmane Sukar ning piyane nggih mboten Sukar blas. Oh iya ta. Kepenak nyatanipun ngeten iki dipun paringgen kaya ngeten iki Jopi. Nggih. Alhamdulillah kepengker mboten saged sowan wonten ning Candirejo Pak Cahyo. Pas bersih desa. Bersih desa. Lho sampean anu piye pas repot apa pas anu tanggapan dhewe? Mboten. Lah kok ora rawuh rene? Anu pancen mboten ditanggap kok. Tak kira lek napa job dhewe melu sapa to sapa. Mboten pancen nggih kathah damelan ngoten. Oh, Kathah alah. damelan. Jenengan niku leh ngumpani kok ya iso apik. Lah kulino Medion dan sekitarnya paling ngono kuwi. Mula ya Allah, Masya Allah, Mas Cahyo. Nggih. Ngeten niki penjan pirsani. Niki masyarakat ingkang ikhlas, masyarakat ingkang luhur budi pakertinipun. Saya lenggah tarik-tarik wonten ngandhap diriwangi sing ngadeg nika kecepit pager barang. Niku ming bedheke napa? Ming melu ndonga, melu nampa syukur keluarga besar saking Mbak Yuli. Leres. Niki Mas, Mbak Yuli sekeluarga ingkang dalu menika ngawontenaken tasyakuran, nikmat boten dipun nikmatipun ditampi piyambak nanging dipun tularaken wonten ing
teparus dayanipun. Inggih, leres. Alhamdulillah nggih. Niki rawuh jam pinten jenengan? Kula saking Surabaya wau enjing. Loh, kok ning Surabaya? Iki acara dari Provinsi BKKBN. Nggih. Sosialisasi dengan masyarakat Jawa Timur diajak lebih sehat, jauh dari stunting. Leres. Nggih. Pancen Jawa Timur menika luar biasa. Nggih. Benjang menika Dinas napa niku pariwisata Provinsi Jawa Timur ugi badhe wayangan wonten ning Pasar Sumarata, Ponorogo. Ponorogo to niku. Tanggal 11. Sareng kalih kula. Jenengan temu ndi? Teng Tulungagung. Wayangan. Nggih no, jenengan teng Ponorogo kula teng Tulungagung. Oh, nggih. Ngoten. Acarane sami. Acaranipun benten, kula sunatan. Wah, Ngeten. Sunatan. tak kira padha karo ki lho, Boten. taraman Wah, lho. kok taraman pripun? Nggih. Pangapunten. Nggih. Mas Kluthuk boten saged ngomong napa-napa. Sebabe. Ari-arine teng mriki. Ayo. Masyaallah ya ampun. Nggih, Ayo luar sampean ngomong biasa. ini piyai sepuh-sepuh sing lenggah jumeneng ini direwangi kados ngeten iki bedake napa ming pengen golek seneng Mas. Leres. Pengen bahagia. Nggih. Masyarakat mriki niku tujuannya ming bahagia. Nggih. Biarpun suasana yang tidak baik jangan dimasukkan atau jangan ditelan matang-matang. Nggih, mentah-mentah. Ditelan. Wah, iki pikirane nang ndi-ndi iki wong iki Betul. ora. Mengke nek mentah ora tek. Sik aku tak takon. Keluargamu apik-apik ae to? Wis sae. Masuk. Anu Mas, sampean sing ning arepe gak kowe nak aman. Betul, alhamdulillah dengan semua. Mas Kluthuk iki lho mbok arep ngendika apa pamane? Betul, sementara. Mumpung enek ari-arine jenengan kaya Sumantri kali Sukasrana. Ayo. Ya jan masyaallah. Kaya layang seta layang kumitir. Layang gaden lek kuwi. Pangapunten Mas. Nggih. Niki dalu piyai ingkang lenggah kados mekaten nika dipun catet ngamal jariyahipun. Nggih. Menungso kuwi ora kok kudu sedekahe gawe duit mboten. Nggih. Nanging nggih pangucap lan doa itu penting. Leres. Duwe ngilmu ya kanggo mulang, Nggih. duwe tenaga ya kanggo rewang, Leres. kagungan duit nggih gelem nyumbang. Nah, niki. Piyai niki tiga niki pun dipun cepeng, Mas. Nggih. Mula duwe ilmu ya mulang, bertukar pendapat, sharing. Nggih. Duwe tenaga ya gelem rewang ngriki mboten gegem tangan, gotong royong, gumolong nyawiji, guyub rukun sayek saeka kapti. Nggih. Lho, duwe duit ya gelem nyumbang. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian. Nggih. Kagungan duit ya gelem nyumbang sedekah dana driya. Untuk kebahagiaan. Leres. Dadi wong yen duwe dhuwit mesti bahagia ngoten nggih. Alhamdulillah ngoten. Nggih, nggih. Apa bener ngono Mas Kluthuk? Sing ngomong sapa? Lha iki dulurmu sing ngomong iki lho. Pripun to sampean? Lek duwe dhuwit Bahagia. nyatane enek sing duwe dhuwit akeh, dhuwit korupsi nyatane mek wedi konangan. Lah iki sing diomongke nggon tatanan ngoten niku to Mas. Sampeyan Ayo. tak belani. Nggih. Nun sewu, sampeyan nyambut gawe kula kerja ngeten iki. Sedaya para marga masyarakat direwangi macul, kabeh iki pengen duwe dhuwit, pengen sugih. Mesti semene kepengin sugih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nah, kuwi kaya ngono kuwi. Kula omongi, niki mumpung kula niku nun sewu awake dhewe niki main ning ngarepe langgar. Musola. Nggih. Main ya iki. Pentas. Akhirnya Main iki jiki. keplek lho. Nek awake dhewe pentas gelar budaya. Pentas gelar budaya. Yen pangapunten Mas. Pripun Mas Kluthuk? Mas ayo. Sik. Iki dodolan apa to iki? Kok repot dhewe iki. Oh alah sindene oleh door prize ya ya. Durpres kepiye kok. Ngeten. Napa niku, Pak? Wong sugih. Tak ning dhuwur ya, Mas. Monggo bebas. Nggih. Nih, Pak De amin iki Pak De nggih. Ora apa-apa to niku. Awa. Nggih. Kowe lek muko wendel kaya ngono saiki. Nyapa lho. Amit. Bah. Pripun wau? Nggih. Wong niku sedaya nyambut damel, Nggih. direwangi rekoso, ketepuk ringkel, Nggih. direwangi kaya wae apa wae dilakoni mergo kepengin sugih. Kata-kata sugih niku salah Mas Cahyo. Pripun? Wong niku aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Aja dadi wong sugih. Ning dadi wong cukup. Apa ya salah ngendikane? Salah. Lho. Mergo wong sugih ki ning dindinggon mesti kurang cukup, ning nek wong cukup ki mesti bakal sugih. Dicekel omonganmu. Tak cekel. Kebo sapi gugu Keluane, menungsa. omongane. Berarti nek wong sugih urung mesti cukup. Cukup, nek wong cukup mesti sugih. Jlentrehke, Mas. Nggih, sampean ki nuwun sewu. Napa? Neng dinggon piyai anggere wis sugih, niku mesti uripe sarwa kecukupan. Eleh dereng mesti. Contone, Ndek ingin dan mersani berita no mboten? sing ndi? Sing wakil menteri Oh, pusat.
Pusat. Ngopo? Sugih nang mboten? Ya sugih. Nyatane isih korupsi. Oh, kuwi Berarti kan kurang cukup. Oh iya, nafsune sing ning Nafsune arep. lah, nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan niku nek anu Mas, ngati-ngati bocah niki nyolo wedi. Ning nek wong cukup niku mesti sugih. Mergo napa wong cukup ki mensyukuri nikmate peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, paribasane sedina mung mangan ping pindho, paribasane jangan lodeh karo krupuk kuwi menikmati syukur, kuwi nikmati ramung kuwi sing darani wong sugih Mas Kang. Nggih. Mas Cahyo. Dadi wong ki sing penting cukup, Cukup. karo syukur ya. Syukur. Nggih. Tegese rejeki sing ngandum Nggih. pengiran to. Nggih niku. Nah, saiki aku tak takon. Tak cekel gunemamu. Tegese Nggih. anane syukur rezekine pengiran pira wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih. Upamane sampean karo Pak Poniran. Nggih. Pak Poniran. Lah, Nggih. butuh- Pak Ponari ya to. Disangoni. Gila. Iki sing darani wong sing kurang sugih. Kok iso? Apa, Mas? Lho ditanggap kok kali karo jenenge iki lho. Lho mangan ngangge keter apa-apa yang ngangge kurang, ora nggih. Iya lek sing cilik. Upamane sampean disangoni. Pak sinten? Pak Ponari. Aku meh Pak Ponadi kleru. Pak Ponari. Pak Ponari dipun paringi upamane 10 juta ditampa karo Mas Klitik ya. Nggih. Terus didom to. Nggih. Mas Klitik ndelalah kuwi njupuk Napa? sing 8 juta sampean 2 juta. Mergo gedene rasa syukur lan rasa cukup kok tampa kanthi ikhlas. Leres nggih ngoten niku. Loh. Aja meneh kok mek 2 juta. Kula niku ora diweana Mas. Kula ikhlas Mas Cahyo. Tek apik menatimu. Sebabe apa? Loh, ya tak nggo nyalu utang-utangku ndek ingi yo. Kok Utang karo apa, pitik sik ndek utang 7 yuta. Jenengan iki ki takon gon syukur ki mau lho Mas. Dalam pembagian hitungan matematika dalam syukur ki mau Mas Cahyo ki ming pengen ngerti ngono lho. Keikhlasanmu kaya ngapa ngono lho. Apa? Ya wis. Wong ikhlas ki penting. Ngono lho nggih to Mas. Leres. Karena apa yang diberi nikmat dari Allah itu Betul. adalah titipan. Harus kita manfaatkan. Kula niku lek ndelok ikhlase warga masyarakat Candi Rejo. Nggih. Khususnya awake dhewe niki kudu nyonto pinaringane Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing ngwehi ragane awake dhewe kuwi duduhne keikhlasan Mas Cahyo. Wah, sik. Kok ning gone ragamu ikhlas ki Contone gone piye? ndi? Contone penjabarane piye? Niki lek ngarani apa ya? Jawa lek ngarani apa? Kula wae unen-unen. Nggih. Ragane menungso niku wis ikhlas. Lan ragane menungso wis ikhlas, iki ya kudu dicontoh menungso kang urip ning alam donya. Niki ten nun sewu nggih. Ragane menungso ki enek nun sewu. Umpama ning ngarepe dhewe Kabeh dadi siji. iya, ning ngarepe dhewe ki nek panganan. Iso nyawang ora iso njupuk, iso njupuk ora iso mangan, Nggih. iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg, iso wareg ora iso ngetokne. Wah. Ayo, napa niki? Elok ki jeru lho ki. Lho, jeru niki. Niki saking jerune niki minggir golek nggon cetek niki. Ngilmumu tegese Lho, dalam. nggih lho, Bos. Napa niki? Sik kok iso nyawang ora iso njupuk. Keiklasane ragane menungso kaya ngono. Iya. Ning ngarepe dhewe iki nek panganan. Nggih. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Kuwi mripat. Mripat iso nyawang. Nggih. Panganan ning ngarepe awake dhewe. Bener. Ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Tangan ke mung iso njupuk tok. Nggih. Ning ora iso mangan. Sing mangan sinten? Lambe. Cangkem. Lambe. Ya bener. Ikhlas ora tangan? Ikhlas. Tangan ki mek njukuk tok. Ora berontak. Ora berontak, Ora ora melu mangan protes. dhek ya? Ora melu mangan. Mata ya meneng wae. Mata ya meneng wae. Sing mangan sinten? Cangkem. Lambe, cangkem. Cangkem utawa lambe ki iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sinten? Ilat. Ilat. Ikhlas ora lambe kuwi. Kok urut ya Mas ya? Heeh. Kamu kok dadi siji lho. Nggih napa mboten? Iya. Ilat ki iso ngrasakne ning ora iso wareg. Sing ngrasake warak Sing wareg sinten? Weteng. Weteng, Mas. loh. Ikhlas ilat. Iya. Weteng menika iso wareg Nih. ning ora iso ngetokne. Lah kuwi lho. Sing ngetokne sinten? Ayo silet. Hei, Silet Mas. wong Jawa mbok dilus. Wong Dubur apa-apa ngono lho. biasane ki Santoko ndang apa piye? ngene wae ndang langsung ending ngono lho. Niku keikhlasan raga menungso. Wadidang sing Wadidang. Iya. Dadi insyaallah warga masyarakat Candi Rejo menika keikhlasannya itu sesuai dengan pinaring saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Berarti moto enek manfaate. Manfaate, Bos. Kuping enek manfaate. Enek manfaate. Irung enek manfaate. Enek. Lambe ya enek manfaate. Enek. Iya.
Iki sirah ya enek manfaate. Ya ampun, tangan enek manfaate. Enek, Sikil ya enek manfaate. Aja mleh kok mata irung lambe. Iki ya nek manfaat. Kok terus cak-cek. Adike lek guyu buwater. Alah ya Allah. Berarti kabeh Loh, manfaate. iya lho, Bos. Nggih. Dadi nun sewu sedaya warga Mekat Candirejo ing dalu menika dalam rangka nyengkuyung menapa ingkang dados gawene Bapa Ponari. Insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Didohke bilahine dicedhakke rezekine. Amin. Berarti sampean ngomong raga ki ikhlas. Saiki sampean mesti ngerti raga. Raga, ikhlas to Raga? Lho iya no. Saiki tak tekoni. Aku apa kowe? Aku. Oh iya. Ya. Aja rayan. Lho, iki lho, Bos. Nggih. Iki ilmu lho. Leres. Acara ramene kaya ngene lho. Ruwatan to. Pak? Ruwatan. Sebabe rame apa, Pak? Disponsori karo BRI karo Rokok 76 iki lho. Dadi Kuwi ya pas nggon briling ngono. Ngono. tak tekoni rek. Aku apa Mas Cahyo? Mas Ayo. Iya ngono. Waduh. Apa iki? Mas Ayo. Wis tau burung iki? Dereng. Waduh. Lha apa iki? Tak tekoni. Iya ting. Kok nek kene sukses digawa ning Delopo. Iya. Saya kula tekoni. Pripun? Jenengan niku nun sewu nggih. Jujur to? Jujur. Jujur. Jenengan ikhlas? Ikhlas. Ikhlas. Berarti jenengan niku nun sewu. Berarti jenengan niku nglakoni napa sing gelem nglakoni, insyaallah sing gawe bungae wong liya. Nggih. Saniki kula tekon. Jenengan yen nenek jajan ning ngarepe jenengan jalan berit mboten? Ya yen teku luwe tak jopo. Leres. Nggih. Sakniki kula tekok. Jenengan niku ndelalah mlaku ning gang. Ndelalah ning kono iki nek dhuwit 100.000 ning gang niku. Jan cukup mboten? Tak jopo. Rezeki kok kuwi. Berarti jenengan niku rasa imane kurang kuat, rasa ikhlas, rasa nrimane kurang kuat. Loh, sebabnya apa tek ngono? Iki sing jenenge weteng lak butuh wareg. Ketika ada makanan, ya kita makan. Sing kula tekokno duduk panganan. Ning kono jan niku mlaku ning gang, ning kono dhuwit 100.000 sampean cukup mboten? Ya dijopo. Nah, berarti sampean ki imane kurang kuat, kena godho sing kaya mangkono. Oh. Saiki upamane kowe Kula liwat ning dalan. Nggih. Enek dhuwit 200. enek 100.000. 100.000. Nggih. Kok jupuk apa ora? Mboten. Wah, berarti Imanmu kuat berarti. Mboten no, wis sampean cukup kok. Lelekmu rombok cukup tak cukup. Wong iki ya mantan copet to, Mas. Kowe iki mbok ngomong wae nek Cahyo mau wis dipundhut karo Mas Cahyo. Saiki tak tekoni. Kowe Anu. aku ditakon. Iki ilmu tuwa lho ya. Adu kepinteran tenan. Oke. Saiki wong sing apik lak kudu Jujur. Jujur. hambeke bawa Laksana. laksana lagi. Iki digemiteran lho ya. Oke. Sampeyan nyambut gawe ngene goleke sapa? Bojo. Bojo. Tresno karo bojo. Tresno. Lahir batin. Batin. Ya, ya. Karo anakmu Tresno. lahir batin. Lahir batin. Yen tresno karo bojomu, yen kowe diceluk bojomu Mas Rene kok, kowe mara apa ora? Moro. Ditimbali bojomu? Moro. Mara. Mergo Tresno. Karo wong tuamu tresno apa ora? Tresno banget. Yen diceluk karo wong tuamu? Budal. Nah. Kowe karo Gusti Allah tresno apa ora? Tresno. Ngalah-ngalahne tresnoku karo wong tuaku karo bojoku. Tegese yen diceluk ditimbali Gusti Allah, Aja sik. Kok ngono lagi? kowe aja mencela-mencele. Jare hambeke bawa laksana. ora kenong klincati. Antarane ati kuwi kudu ngawiji kita, Mas. Ati lati pangkarti dadi siji ya iya yen ora ya ora. Nah, ngono. Tapi aja kok ngono to. Dirungokke sik nggon pitakone dirungokke sik. Ayo Rono. Ngono. Kowe iki kurang mat, kupingmu kurang mat. Jenengan baleni, Gus. Nate to wong Jawa ngendika? Nggih, Mas. Hambeke napa? Bawa Hambeke laksana. napa? Apa iki kalau? Bawa napa? Bawa laksana. Bawa laksana. Tegese ora nglincati pangandika sing Sing ngono. Sanggih niku. nah, yen iya ya iya Yen ora ya ora. Nah, digemi ya ki ya. Nggih, nggih. Sampe nyambut gawe goleke sapa? Bojo. Mergane napa kok? Tresno. Tresno kalih. Bojo kula. Yen ditimbali bojone jenengan. Budal-budal Mas aku teko. Jenengan sing ngukir jiwa ragane sapa? Wong tua kula. Wong tuwa. Ditimbali karo Tetep budal kula. budal. Teko. Mergo Kula tresno. nah, pertanyaannya, sampean kalih Gusti Allah tresno mboten? Tresno, Mas. Lek ditimbali sewanci-wanci, Sik to, Mas. Kok enek sih piye to, Mas? Lah sampe lak wae dibudal ning Dlopo sing ngancani sapa? Iki lho, kowe Sing ada iki sapa? jenenge ngono kuwi kurang siap. Wah, Kurang saweg. Lah, kalau adikmu kae kena dicontoh kowe. matur suwun. Mewakili arep. Loh. Weh iki sinau Mas, sinau. Iya. Kulun nafsi da'il qatul maut. Lho. Santrine Gus Idam iki.
Kulu nafsi da'il qatul maut. Nggih, Gus. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Nggih, Oh, Gus. nggih Dus. Nggih. Gus kok dus piye kok? Lah iya, Ngono. Ngene dus. aku lu cempe. Wong ki kedunungan napas bakal kajemput maut. Lah ngopo to? Ngapa ya? Cablek. Duduk mukrime barang. Wah gaya mulai kok iso, Pak? bagus. Lah iki mau kene aku gula kok kene dipok kene. Mbak Kesi sing nolak oke. Kok kowe dicablek lemu gemagus kaya. Mbak Kesi sing lak oke. Lho iya no. Nah, lah. Wong wedok ya aja dingolokne. Lho, ngapa? Berarti wong 1000. Kuwi wong lanang sing receh. Lho. Kok receh Kok pripun? iso? Loh, Mbak Kesi sing lak oke. Lho Mbak Kesi sapa wae sing seneng piyaine ora kersa kok. Justru malah itu menjadi nun sewu. Itu pengalaman hidup saya yang menjadi kebanggaan saya. Ah, alah rupamu kaya kapur barus ngono kok. Kamu baru matamu iki. Kok dadak leh. Lek ngelokne dulure aja kapur barus ngene ora pantes, ora sopan. Gemuk. Weh yo gemuk, masyaallah irenge. Masyaallah. Iki lho. Sing nolak oke. Iya. Justru malah iki ya. Hmm. Biyen tak tolak. Mbak Kesi iki. Lah wong pyayine cakrake kaya ngono garwane, he? Iki Iki lho bawera kaya ngono, ningrat kaya ngono kok iso. keblondrok iki. Kowe contongmu ora angger jebles kowe. Mas Cahyo ki mbiyen nalika karo Mbak Kesi itu juga perlu penuh perjuangan. Ayo. Aku serasi lho, Tuk. Ora kok mbelani aku serasi. Aku dalang, kono sinden. Nah itu. Aku dosen, kono Dosen. Lah ini. Lah kowe gur entuk duse tok, sene ra entuk kowe iki. Berarti sampean ki nun sewu itu yang bisa dinamakan seniman seniwati sing kurang kreatif. Kok ngono? Jenengan dalang oleh sinden. Berarti kan sampean ora golek iso golek wong jaba. Lingkup lu tuh kecil, Bos. Kok sik cara penyelamatan dalam rumah tangga seperti itu. Itu alibi. Kok iso? Loh iya lho. Loh, saiki dalang ya. Sik, Apa? dalang oleh sinden. Berarti nun sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen yo sing nguber oke lho kuwi. Sing nguber debt collector iki 7. Rene tak kepruk ndasmu. Kowe ora ngerti. Oh, Senggakane sinom Mbah Nom Surata kae. Pripun? Sing lanang seniman, sing putri Seniwati. seniwati, kayane mlumpuk. Lah kaya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lho, Kuwi lek seniman. padha tanggapane. Heeh. Lah lek padha ora tanggapane, priyo jeleput kabeh. Tapi kodrating Gusti jodoh rezeki pati derajat sumiti marang kersane Gusti. Kuwi karepmu. Lho kuwi tulisan tok. Ning lek mbok lakoni kanthi becik kuwi ora bener, Mas. Lho, Jodoh rezeki pati Gusti Allah sumiti marang Gusti. urung mesti. Lho, Lek menungsane ora mbudidaya kuwi ora bakal dadi sempurna. lho. Bener ki, bener. Ah. Jodoh Nek ora digoleki, ora temu. apa ya ming tengok-tengok tok? Tengok-tengok tok ning omah. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngari. Ning omah tengok muga-muga ya blas kowe ngantek tuwek ya bongkon bujang kowe. Ya ora? Nggih, Ya kudu nurutus. Elek ora. Loh, nurutus ki dolan, Bos. Dolan. Mergo nek dawuhe para winasis hablum minanas hablum minallah. Artinya, Ya ngono kuwi mau tak WA wis sampe. Hidup Kudu harus- nurutus. Iya, Ya ora? iya. Ya kudu hidup bermasyarakat. Oke. Lah kene mek tengok-tengok tok, mosok arep enek wong wedok mara sampean gelem tak rapi. Ora enek, Bos. sik kowe tak debat lek iki. Napa? Dadi lek wong tengok-tengok ora entuk apa-apa. Ora entuk apa-apa. Oh sik, sampean ngadeg entuk dhuwit ora? Oleh. Aku ngopo iki? Linggo. Linggo tengok-tengok ta? Ya. Nun sewu ora pamer. Aku karo kowe entuke akeh ndi? Akeh sampean. Bosok kowe. Aja nyek wong tengok-tengok ya. Nadyan tengok-tengok ning ya asile luar biasa mergo ora perkara ngadege karo le tengok-tengok ning pikirane piye anggene cemerlang gagas marang pakeliran. Sing saya katakan apa tadi? Tengok-tengok. Heeh. Lek sampean kan dhewe iki tengok. Oh, Mula iya. ben dadi tengok-tengok kowe rene wong loro terus tengok-tengok. Ora iso. Aku ngadeg kok. Dadi nek separuh Sawan berarti nun sewu dalam perbendaharaan bahasa Jawa itu kurang memahami. Lah lagi ya. Mergo kula ngomong tengok-tengok ki wong loro, padha karo OT jajan menika. OT kuwi Terus, Kuwi loro. nek siji. OT. Nek separuh Ot. Ngono lho. Ya ora? onde. Onde-onde iki lek jajane loro, Bos. Nek siji, Onde. nek separuh. On. Lah nek tengok, Tengok-tengok ki wong loro. nek siji, Tengok. nek separuh. Teng. So tingine medion ya iki ya. Ning ketake kowe kok iri karo aku. Mboten iri, Bos. Ngene lho. Aku karo Bu Kesi ya munggah panggung Nggih. bareng.
mudhun panggung bareng. Bareng. Sesuk neng kampus budal ya bareng, Nah. mulih ya bareng. Ngene. Istirahat bareng. Gini. Kowe meri karo aku. Oh, tidak iri. Jenengan tuh jangan besar kepala nun sewu nggih. Besar kepala besar hati. Ya besar kepala dintup tawon aku ndiki. Boten ngeten. Aja kemlindi. Aja kemlindi. Iki witing klopo sak lubune. Sampean ki ditutne Mbak Kesi iku ora perkara tresno. Lah, Lho. mergo sampean tau diculik terus nun sewu, lirak-lirik liyane. Dek yang tak takoni tresno sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kuwi mung lati, Bos. Ning atine sapa roh? Lho, apa kowe ngerti atine Sukesi? Nah, biyen kali kula niku pun dangu kali kula. Ya ampun. Jadi yang paham dengan perasaan itu saya, Bos. Masa piyayine menik-menik ayu kaya niki? Menurut sewu. Don't look from the outside, but from in the heart. Wah, Jangkrik, pangananmu gatot kok dadak. Kok dadak bad look from in the heart, don't look from the outside barang iki lho. Kuwi apa? Kowe basa apa bahasa Inggris iramu mekrok kowe. Kowe ora harus kata-kata. Apa? Beautiful because of love. Beautiful because of love. Artine, Mas. Engko tak WA. Ayu mergo Ayu tresno. ki mergo tresno. Ayu ki mergo tresno. Sak elek-elek aku. Iya. Ning karena dulu tuh Mbak Kesi cinta terhadap saya. Kita aku ganteng. Loh, lah kene ngopo kok milih Mas Cahyo? Nah, mergo aku pilih liyane. Loh. Berarti ora mbok langgati. Bukan tidak melanggati, nun sewu. Mergo wis direbut kae. Loh. Wah, jenengan nggih ngoten niku nyulayani, Mas. aku ora kok ngrebut. Aku ora ngerti yen biyen nate gandeng karo kluthuk. Mendah kaya apa lamun to omah-omah Bukesi karo kluthuk njur neng nggen kuwade nggen kembar manyang kae Oke. mlaku bebarengan dicondro karo dalang manten. Lah kamu Manten putri Kadisri Tanjung ingkang kakung Kadisri Galak. Lah apik banget to kuwi. Menika Sri Bombok. Menika ya ora kepenak. Ya arep kepiye masa lalu biarlah berlalu. Betul, Bos. Guyon, Bos. Dadi ngeten iki lho, Bos. Dadi intine Bumbu. Bumbune wong seneng ngeten iki. Nggih. Mula Mbak Ruli ngejak seneng Mbak sapa? Yuli. Mbak Yuli. Kuwi Mbak Ruli ki anake poniran mau lho. Ngono. Nggih. Iki ngejak seneng. Mbak Bile wonten medal, Gus. Wekdal wonten. Mr. Rian kita ajak ke sini. Ya. Lah sing komunikasi bahasa Inggris sapa? Mbak? Loh, ini yang Pulau kok ora paham itu? Mas Kluthuk niku riyen pangapunten, Mas. Pripun? Pangapunten. Betul sih. Niki teng Inggris suwi. Kula 3 tahun, Mas. Teng Inggris suwi, Mas. Eropa mriko. Nggih, 3 tahun. Elok, Nggih. elok. Teng Spanyol suwi. Weh, Loh, pripun, nyolong Jen? petek niku. Loh, pripun? Ketek sapa jala? Loh. Petek. Mas mencuri perhatian, mencuri perhatian. Mula bahasa Inggris luar biasa. Elok, elok, elok. Malam, Pengertian. selamat malamnya apa, Mas? Good night. Loh, Pinter, bener. selamat pagi. Good morning. Loh, selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter, Pak. Silahkan duduk. Sit down please. Loh, iso, Pak. Ning Inggris suwi ya kula. Umpama silahkan masuk. Eh? Silahkan masuk. Silakan masuk. Heeh. Ora mbok omong iki. Jangkrik. Kowe iki ngundang saksen ngono lho. Ora mbok omong sing kuwi. Oh, iki rasa dadak ngandani kan ya sing terekam apa gitu lho. Welcome come in. Ah, welcome come in. Dadi apik ngono lho. Kursi bahasane apa jajal? Chair. Kursi, Chair. meja. Table. Loh, iso, Mas. Iso. Pintu, pintu. Door. Loh, iso, Mas. Pulpen, pulpen. Open the pulpen. Iso. Bola, bola, bola. Bola, bola. Ball. Oh iya. Keluar. Out. Bola keluar, Out ball. bola masuk. In ball. Apa? Bola kena tangan. Ojo cepet-cepet ah. Bola kena tangan. Hands ball. Lho, kuwi lho. Nek penyakit ambeien. Double. Ora iso. Iki pinter kok, Mas. Aja cepet-cepet. Kok dadak-dadakan ngene mumet. Iso jujur. Enggak, Mbak Ruli diajak Nggih, iki. Mbak Yuli. Kalian Mbak Yuli. garwanipun. Siap-siap. Nggih. Mr. Rian. Mr. Rikat Ryan. Welcome. Suku-suku batok, batok elan. Rama menyatuna Leh-leh ayo muto. Majenting. Monggo Mbak Yuli. Ryan. Yen obah. Yen Yen urip. Monggo, bisa lihat. Bersama Mbak
Pripun? Mas Rian tidak bisa hadir di sini karena sudah pulang Oh, mantuk ning ndi? ning Dandong. Loh, daleme ning luar negeri kok. Ndi? Amerika. Lah yo Dandong, Amerika Serengat. Sengate lak yo tan kono kok iso mangsani. Ndak apa-apa ya. Panjenenganipun menika lenggah wonten Bali. Oh, sembeli. Lenggah wonten Dubai. Oh, Luput wonten Amerika, nggih. Wonten niku. Nggih. Nggih. Ngerti to kono. Oh iya. Rono kula niku iso tak bikin rono jan. Dipun selingi kemawon kersanipun. Wonten Waranggana menika. Niki Pak. tobi ingkang saking Blitar rumiyin niki. Nggih. Ada to? Oh, Dinten Mbah Sukron niki. Pundi menika to? Nggih. Wah, nek niki nun Lah. pangapunten Mas. Pripun? Dalang lek ora kaya nun sewu. Dalang lek Mas Cahyo itu beda dengan dalang-dalang lainnya. Napa nggih? Dalang lek dalang-dalang lokal kene ya. Nggih. Nggih adegan kewan kuwi mesti gawe dekorasi. Oh iya no. Mas Cahyo ya adegan kewan mesti gawe kewan tenanan ngono kuwi. Dadi Lho iki ora enak. Lho kuwi payu wis tememplek ning kono kok iso. Iya. Menika, Pak. Nggih, nggih. Menengan, Nduk. Nggih, Cahyo nggih. nggih. Ini, Kenalan. Ini, Mas Jan wis kenal mbok menawa sing mirsani ana sing rung tepung. dereng ya guys ya. Guys. Iki sakmene iki paling tak ya wis apik, iso ning budaya banget kok iso. Nggih. Anu karo Om Kluthuk, Nduk, coba. Ah, ngono. Saya ayu ta Nduk sampean, Nduk. Nggih ta. Asmamu sapa, Nduk? Diva. Diva, cocok. Nggih. Insyaallah sampean iki sampean dadi diva sinden tradisional. Amin. Nggih, Sampeyan nggih. sampeyan diganti ya Nduk ya iki aja kembang melati ya. Lah napa? Sampeyan diganti kembang api gini dadi rada Ya kobong Lho, nutuk. cengelmu kok iso. diva-diva. Bocah wedok ki anggere bathuke nono. Elek sing ngomong. Piye katuranggane? Katuranggane ki Nggih. pemikir masa depan mengatur manajemen perekonomian rumah tangga. Ki apik. Karena apa? Luas, dalam pemikirannya luas. Bojo kuwi bathik nanang antek separuh ya. Niku nonong Nono lubut. separuh ki. Kene terus kene maju malah ngono. Lah tek koyo turunan banyak ngono. Penyending ini batak bentuk nih tembok lah sih. Ah ngawur wae. Berarti Anarkis, lemu ya. nata infrastruktur kurang. Malah ora. Apik. Cepi Dek. Dalem pundi? Dalem pundi? Lego. Wong legok. Nggih. Ngerti, Duk? Legok ndi, Nduk? Legok. Oh, iya. Pirsa jenengan? Roh. Oh, Legok ndi? kemloko. Mloko, nguran. Nggih. Nah, iya. Kok pirsa? Lah, aku soboku ning kono aku mbiyen. Pundi? Anake ommu ki ning kono, Nduk. Ning polsek. Oh, Ning lah, polsek kono. Saiki pindah ning Srengat. Saiki pindah ning polsek Anu, Serengat. Dadi dinase polisi teng ya? mriku. Nyopet kecekel iki. Ra penak iki. Cocok. Bapak iki penadah. Nggih. Bang apa, Pak? Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo sing kepenak. Piyayi kene iki nyenengke kok, Nduk. Betul. Korpe dijak kepiye-kepiye ya kepenak. Sing kene ya Pak D ya mirsani, kene ya mirsani. Mister Rian ya jos. Napa, Mas? Cepake jeding dawa. Jeding piye wong kuwi kalenan kok iso. Mau ning kono nek wong kejlunguh praro keplesik. Guyu wong akeh ra ngerti. Kowe ya guyu. Kowe guyu. Nyapa aku guyu mesakne no. Lho kudune guyu lho. Kon guyu piye wong sing kepleset ya aku dhewe kok. Biayaan ora. Lah wong kuwi sembatane cilik kok, Mas. Kudune tekku kuwi. Pak, ayo. Tembang, Pak. Nggih. Sing enek bawane, syukur lek iso roman karo Mas Ayo Kece. oke. Anu pelek ya, Gus. Ah iya, nggih. Nggih. Aku kula niku dibengi iki rada bingung, Mas. Ngapunten. Napa? Piye apane sing ngono? Gamelane yo komplit pelok slendro. Gamelane komplit iki lho, caca iki wong-wong iki lho. Kok enek Pak Minto, Pak Eko. Lali kowe rada Iki bledru. Bhinneka Tunggal Ika ngene iki. Heeh. Wong iki pangapunten, Mas. Pripun? Sok kala konotasine piyayino benten-benten. Nggih. Kae yogane kae, dalange kae, kae yogane kae, dalange kae. Yo saiki kok dadi justru ini kita lihatkan bahwa keharmonisan seniman seniwati tidak di Jawa Timur dan di Jawa Tengah, Nggih. tapi bersatu padu untuk membawa harkat martabat budaya Rungokno kuwi, Indonesia. Duk, ngono iki kebersamaan. Lah, Kaya nggih. kembang setaman kae, ana mawar, ana melati ning kabeh harum. Nah. Ngono. Nggih, lah nggih kula niku lho ngrungokne kok ngono kok gamelane kok penak bareng munggah iki lho. Iki Pak Minto. Pak Eko, lho kok nggone Pak Boy ndek iki ya. Iya, ini dapat ya nek ya. Bu, iki yo boy. Pak Jakun reneng iki Pak Jakun. Apa nembange Mas Klitik? Pamintaku, Pak. Wah iya, dandang gula. Iya. Tentang gelo wae. Kalau Pak Boy.
Ayo. Aku karo karo sampean ya, Dik. Nggih. Mas Lutuk derek mboten? Jongko ae. Dekorasi no. Nun. Dekorasi. Dadi Kok katut nyambut gawe. dekorasi to, Pak? Sing nembang lak wong loro. Nggih. Ya iki pelengkap. Oke, siap. Kene nduk, Mas, notasi. Notasi kayak buku itu. Tintingan. Pamintaku. Kowe kok njuk melat-melat wae ngopo to, Nduk? Biyen iki lahire nyidam nyambe. Awang digandul kok nang ngene wae. Mboten nembe kecakot semut. Kowe iki ora ngawur wae. Iya. Wong ngene duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ben. Nimasida asik atut runtut tansah reruntungan bocah iki wendonane akeh. Lah piye? Mau melet. Lah saiki sirahe pengen nang ngene terus iki. Kaya jam kae. Domoki wong wedok iki ya nek kuwi ndi wong sok tuwek-tuwekane wong wedok karo wong lanang. Ayo tuwek. Kayak wong lanang no. Heh? Kayak wong lanang. Lah, piye tengere? Lah jenenge wong lanang kan imam rumah tangga. Wah. Otot bayune kuat. Weh. Salah. Iki. Tenger iki lek mlaku. Wong lek wedok tek wis ora kuat. Piye Mas? Nek tuwek wedok, mlakune piye? Ning Mas? ndi mesti. Oh alah lho. Sirahe gedek. Sebabe piye Mas? Wis gak mampu. Oh lho. Mulane lek wong lanang mesti gak mampu. Ning ndi lek men? Oh aku ambek ning ndi. Lho padha ae. Aduh, iya. Coba terusno Cahyu, Cepi. Ing sarina Plak-plak wae ngopo. Properti barang oplak-plak. ngene Endahing bengi iki kaya-kaya ora bisa marnani ana ing penggalihku lho, Dik. Mergo kaya-kaya peteng. Mergo sing iso madangi mung sliramu. mboten niki. Kok aku butek ini kon madangi piye kok iso? Ora aku koyo dop. Sampeyan iki tak ibaratke kaya cahya sing sumunar. Iya. Apa ya kepenak leh jumeneng terus. Mboten niki. Keju to mrene? Keju. Kesel to nembang sing apik karo lungguh ngono. Nggih. Yo. Kene. Kursine. Kene tak mesake bocah iki ben terpegang dengan karakternya iki ngono. Nah. Niki pripun ak napa? Lho kuwi lenggah ono. Oh, mboten Kursine. napa-napa. Minangka kuwi dadi damparing keprabon anggonmu lelenggahan Oh, bengi. nggih. Kok lungguh ora apa-apa kok Kebetulan idek ora kula apa-apa nggih. kuwi ayo. Kursi kuat kuwi, Nduk. Wah, aja begagah. Oh, mboten. Saya putri iki lenggahe ngene, nu. Nah, nu. Keduren Nah. ketoke Mas Klitik kuwi. Nggih, Oh, tadi sik. keduren. Nggih. Iki nek keduren kok kene disuruh mudhun. Nah. Oh, ngoten. Wah, canggih. Enes telane nggih ngarep to. Oh. Nek iki rada rono. Pripun? Nek iki mudhun, plek. Nah, nek kepengin dhuwur, Nggih. kene tak duduhi rene. Telane nanti. Tombole ning kene. Larang lho Aku iki dukne canggih ngeten. lho iki ora ayo. Canggih lho. Ngono ya. Kuwi nek mendek, kuwi rada suruh Ngeten. ngono. Kok nek Nggih. pengen munggah, nah ngono. Saking mriko mau. Ngene to, sik jajal. Kula tak keduren nyoba, suruh, nggih. set. Nek pengen munggah, iki direp. Iku. Nah, Kula tak nyoba. ya ngono. Lah kedokne ngeten. Dhuwurno sik. Oh, dhuwur sik. Dhuwurno sik ku lagi dindekke. Aja. Ardi Pripun, dhuwur Ben Pak? diduwurke iki lho. Aku mah Iku nyoba. lek sing didol iki ora dhuwur, Lah ngopo? modot. Modo tak sendrike kene ora. Oh, mau. Nafsu ya kau. Ki metu, Nduk. Nggih. Dom-dommu kuwi. Iya. Nah. Wah, duh. Duh, dewa. Apa kok duh Kok kuwi diwong? to? Catan kingkang. Ya. Kok duh dewa. Trah Ayo. patute dados kursi wawoke. Wah, wis jan kuwi melu Pak Boy neh lho. Wis jan melu iki apik lho iki. Datang kinggang. Miki cedhakke. Nah. Wibawa lho. Datang Lang dhuwur. Dah. Ngono lho. Luwih antep lho, gedhe. da.
Cemeng ini cemeng ketribelen. Bassnya ditambahin sedikit. Lo. Ayo. Low. Nah, iya. Kurang gede sithik. Da. Gandeng tangane suarane digedhekke. Da. Kurang gede po. Da. Yang di. Kurang gede. Malah ngedeni. Sik guyumu ndak penak ngono. Kaya syuting RRI. Tatan genggang serambut welas somring awak. Iya kok ngono. Kok iso kok ngono. Campur iki. Malah wis ganti, saya wis ganti. Ganti Pak Boy. Iki langgam bawane iki Sidosari ha ya. Sidosari. Alah ya. Ganti Pak Boy. Lamun Adoh. adoh caketing Ganti kowe nduk, sampean Mbak Diva. Yen cedhak tansah mulat. Mripatmu apik lho ya. Nggih. Kok iso dadi wanita centil. iki nek wong wedok iki kok kedepe kerep. Berarti wong wedok sing nun sewu sregep ngibadah. Sing ngomong sapa? Lho, Bojoku iki wedoke kedepe kerep ini ya. Lah kok tibake kulino dadi barongsai. masyaallah. Ayo. Mari melu Pak Boy iki. Sita asih Jane aku mesakne anggere Banyol terus iki korbani bojone mesakne aku. Mboten Mas. Aku ngerti karo bojomu piyane setia, piyane apik, Saestu, grapyak semana. Nggih, Mbok aja dilok-lokne. mboten. Nek guyon Mas. Guyon ya. Asline kula niku lek teng non sewu nggih lek teng panggung niku kula ngeloni bojo kula sok elek ngoten kan. Heeh. Asline bojo kula ayu Mas. Ayu ya. Nggih, Lahir batin nggih. lahir batin. Syukur. Ayu apa? Tapi semu awake godit Mas. Awake gudi, Tambah lemu. lemu, nang lek turu lho ya. Angger miring lho ya. Heeh. Iki kok spray lho, iki ngusung lembek. Layakno awakmu dhek iki glagepen. Lah ketutupan lemak aku. Kok iso glagepen to? Turu iso glagepen. Badanku lho, kemelku kok kulit aku yo ngono. Mula kon olahraga bojomu ki. Lampun. Kok lek iki pun melu yoga. Bojo kula iso nggih. Nggih. Melu yoga bojo yoga kula. niku sinten? Kok melu yoga berarti awakmu ora tanggung jawab. Lah nyapa to? Lah saiki melu yoga iki lho. Yoga yo. Oh. senam. Iya. Lah sing latih jenenge yoga. Iya. Kon lari-lari ngono lho. Lari-lari nggih. Oh, ben isuk Mas. Angger nyolong lo mlayu juga. Ya. Ya. Pindo mimi lan mintuna Ayo. ayo bareng nimbas hanet tepi wae
Bajute ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ngaren. katingaren tindak wae ra numpak taksi Kedewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani Keleresan mas alias kebetulan lanjane kathah rada kabetan yen urun mas enggal-enggal rencaki tekan omah mangke Balungan. Nono. apa ya tenang ra tope wong legan golek momongan iki blanja napa mbakku badhe pindah Mas sampean ampun kuciwa kula randha anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja ning pasar bae perawan rondo kanggo kurapati penting Mas sampean Angkat, Mas. ampun kuciwa kula randha anyaran ditinggal lunga ayo tak terke ning ndi Teng pundi, Mas? ayo sak Teng pasar wae lah. tidak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaran tindak wae ra numpak taksi Keleresan mas alias kebetulan lanjane kathah rada kabetan yen urun mas enggal-enggal ngrencaki tekan omah mangke kula omahi tope wong legan golek momongan ati iki blanja napa diwarep pindah Ampun mas sampean ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja ning pasar bae perawan rondo kanggo kurapati penting Neng Semarang mas tuku gelang pante-pante Sumalang ya ben rondo dijamin Oke, terima kasih Mbak Terima Tita. kasih. Pak, makasih. Ini Mr. Rian sudah standby. Nggih to? Yes. Masya Allah. Standby Nggih. and cus. Cus iki apa? Apa ki? Rene ki apa? Cus. Kambie. arep mbok Please suntik kambie. Nah, kowe nek aku ndi aku wis cus rono lah ngono kae. Come here Mr. Rian. Yes. Monggo. Iya. Mister please OTW rene Suara suling kumandang suaran. Tolak-tolik oh,
ini hanya ingin menikmati Nah. pagelaran wayang pada malam hari ini. Nggih, nggih. Jadi tidak mengurangi rasa hormat, beliaunya izin tidak bisa naik ke atas panggung. Nggih. Itu. Beliaunya hanya bisa menemani dengan warga-warga masyarakat Candirejo ini dan insya Allah kita semuanya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Nggih. Tapi sebetulnya Mas Iya, Jo, iya. karena ini kan streaming Mas. Ya, Nggih. Paling tidak masyarakat Amerika Serikat juga akan beli seringat. jadi Amerika jadi gini Mbak Yuli, Nah. izin. Sebetulnya tuh kita itu ingin Momentumnya itu. momentum yang Nah. bahagia. Bahwasanya gini, Nggih. kita ingin menunjukkan bahwasanya warga asing yang juga bisa cinta terhadap budaya Budaya. kita. Nggih. Nah, Ingin menunjukkan seperti itu Mbak Yuli. Nggih. Mohon kesini sebentar, boleh, Nggih. Mbak Yuli. Apa Sama- kira-kira anu Ya. gila karo Mas Kluduk ya? Betul, lek gilone ini, betul. Pak. Lek jijik paling ya, jijik ya. ketoke nek disepoti Jawa kok ora pas. Anu lagu barat Mas, Spesial. lagu barat. Apa? Wiwit. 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 Wiwit biyen mula. Wih, baik. Nah, ya. Wis Mbak Yuli, sebentar saja. Saya ingin no. Mboten Oke. kersa, Thank nggih. you. Terima kasih. Ingin terima kasih, menikmati terima kok kasih. ya. Siap. Nggih, Iki nggih. Mr. Rian Rian. itu Amerikanya mana Mbak Yuli? Mbak Yuli? Kulon Amerika nih, kulon tuh gurate. Iya, gadong. Mana Mbak Yuli? Amerikanya? Oh, iki yo ngapusi. Nanti Duk. Tiba kene no. Endi? Dadong. Lek piyai Amerika ra kersa saiki ganti piyai Jepang wae. Siap. Cek Oke. eten lho. Iki enak loro iki nang kene. Endi? Mana, Bos? Iki enak Mbak Birgita enak Oh, Inong oke, Nawangse. siap. Oh, Jepang. Wah, tak keke lagu Jepang. Yo cocok. Judulnya Zuenli. Apa? Zuenli. Piye kuwi lagune? Loh, Zenli. Zuenli. Cino, di Cino. Lah ya Cina Jepang lah enek to. Padha sipite padha ya. Lah ya padha to. Zuenli. Yo. Zuenli Mas, Zuenli. Yo. Monggo, Dik. Nggih, jumeneng Mbak Ya. Inong, Mbak Birgita. Lagunya Zuenli ya. Oh, iya. Suwen liwat aku kelingan Cino. aku bokae yen aku leren wis ngene iki lagune lah Ngene. asli saka Jepang Mas Zuenli Suwen liwat Bang Gudulmu. Berkita. Salam. Winong. Salam. Anda kan sebagai mahasiswa toh? Nggih. Jadi gini. Coba saya ingin mendengar dan melihat jenengan mengucapkan terima kasih kepada Mr. Rian yang jauh-jauh dari luar negeri nimbali jenengan dan juga Mas Cahyo pun tadi. Lah, Coba. Birgita iki sing bar Ya, lulus TOEFL iki lho. Niki. Birgita dulu. Berkita. you and speak English and the Java and the translate Nah, I'm sorry I speak with Indonesian soalnya biar bisa lebih mudah Oke. ngono lho, Pak. Oh. Karena kan TOEFL kan ada reading, ada listening toh, Pak. Nek reading bareng to. Iya toh, Pak. reading. reading ini gak nge jaket kandel wah kademen Oke. Mediding kae ngawur. Mediding nggih nguyuh kae lho. Wih basa desa. Thank you for Mr. Rian. Nggih, Dan- aku bahasa Indonesia ya. Sik Mas. ngene, Nggih. Mas Kluduk ben marem ya. Ya. Bu Kesi. Lah, Bukesi. Bukesi sik. Bukesi. Bahasa Inggris Bu Kesi. Bukesi, malah maem ya sampean ya. Bu Kesi mbiyen ning luar yo suwe kok Oh nang luar sik luar nah dhewe. Ayo. Jadi termasuk yang Pluto. Iya. Hello, good Mister. evening Mr. Rian Mr. dan Rian, Mbak Miss Yuli. Yuli. Mbak Yuli. Yes. Mr. Rian, excuse me please. Ryan. Mas Ryan, Ryan. excuse me please. I would like to invite you to come to the performance just few minutes to say hello with the community of art in the night, Sik, please. ben dijawab sik. Ah, ini loh penting loh, Bos. Oh, iya. Jadi ki wayang Aku ki- ngerti ya, kok jawab mesti. Oh nggih, sami-sami mending. Yeah, we Samsung. will bring microphone to you. And mikrofon yang dicekel. Ping blasur malah ora. Hello, Mr. Rian. Terima kasih banyak. Wah, biar kae. Wah, nggih. Domongi wong kuwi mbiyen ning pasar Tugurante suwi kok. Ora percaya. Pas sampe Ayo, ngono. Atul pitik. Hello, Mr. Rian. Ryan. I Iya. would like to ask you about the performance tonight.
what do you think about the performance this wayang? Is it beautiful or what do you think about the wayang tonight, please? Oke. Iya, semua asik sekali. Wah, matur nuwun, Asik Mister. sekali becik ketitik olok ketara. Komunitas di Terbasuki Jawa, mau. komunitas di Jawa sangat indah, sangat seperti berkeluarga. Ya, so terima kasih atas semuanya udah datang dan semoga semua menikmat malam ini. Amin, amin. Terima kasih Mister. Ternyata Mister Rian itu pinter bahasa Jawa, bahasa Indonesia loh. Awake dhewe ora perlu nganggo bahasa Inggris. Ya, tapi kan ya setidaknya tuh biar tahu bahwasanya edak-edak iki pinter no. Iya. Ya ben ngerti budaya Jawa. And the Java, and the Sinden, and the Sinden. Song, and the Sinem. Saya nam itu Enek sinden nembang tembangnya sinom ngono lho. saya nam takut tahu tek. Thank you Mr. Ren. Matur suwun. Yes. Matur suwun. Matur nuwun, Sami-sami. Pak Lek Rian nggih. Waduh. Iya. Sambi-sambi. Iso ya. Sami-sami ya lho domongi kok. Iki biyen pasar gratis. Ini kalau Mister Rian itu mau mendekat ke panggung itu sebenarnya lebih Asik, asik. asik. Enggak apa-apa, kita enggak nakal. Jadi sinden-sinden ini baik. Sinden-sinden ini Pasti tidak itu nakal. Mas Rian ini takut kalau disuruh Ya menyawer maaf, nanti. saya nggak bisa goyang. Loh, tidak goyang tidak apa-apa. Mr. Ren. Yang penting nyumbang. Podo ae. Tegese nyumbang Thank you. kebahagiaan, Oh, nyumbang iya, iya. kebahagiaan. Berbagi. Ayo. Ndak apa-apa. Anu Mbak Kesi penjan tawani minta request apa? Iya, iya. Coba. Minta lagu apa Mas Rian? Gending, Lagu Mbak. gending. Gending pelok Halloween. Udang kuning ge. Slendro ge rosmelo. Terus Kuda kuning. napa? Podang Kudang. kuning. Oh, podang kuning krungku kuda kuning. Kuda kuning ini tak cengemu. Krunguku malah gunung kuning. Lek kuda kuning kuwi jogete mek. Oh, podang kuning. Podang kuning. Spesial podang yellow beat breed blur. Anu ya betul. Angel wis contohmu meneng wae timbang Yellow salah. bird. Yo ilat kuwi kaken Ya ngerokok. podang kuning ya. Ya dibawani Mbak Winong Oh, karo Mbak oh. Birgita. Nggih. Nggih. Seneng. Paling kula sing nanggap wong luar itu satu kebanggaan buat saya. Ya betul. Nggih. Ayo coba bawa. Nong, ini nong. Berarti ki engko bengi bayarane ade dolar to ki. Dolar. Dolar. Bisa. Nek Mas Cahyo ki dolar, dodone melar. Lah awakmu Nek aku rupiah. Rupa ganteng, pintar dan amanah. lah aku Pound sterling. apa kuwi? Potonganin monster rai kaya maling. Thank you. Waduh. I like. Aku ada enggak? Aku ada enggak? Apa? Oh enggak ada ya. wis. Ayo. Ayo, bawa. Nadyan wujud temong paksi. Bahasa Inggrisnya peksi Bahasa apa? Inggrisnya Bird. Piye? Bird. Brit, Breed. Brit. Breed. Nyanyi. Gawe with me in the make me thirsty. Malah diwerake ora. Oh iya membuat. halus manis nengsam make Kowe iki nginak sing jelasnya bahasa Inggris iki lho. Iki tanggung jawabku besar. Kowe ngawur ya iki yo. Aku iki menerasih bahasa Inggris ki udah angel. iya iya aja banter-banter Lek please iki apa to? Please ngono kae. Please ini kok sakit, Mas. Sakit please. Kok sakit? please itu tolong Ngawur. Tolong. Penyakitmu. Silahkan. Silakan. Lek nang nggen bandara nek ladies and gentlemen ngono kae. Menika ladies niku berarti
wedok karo lanang. Oh iya, ngerti. Kayak tahu ning bandara nek tulisane ladies. Terus sing kene woman. Lho, apa kuwi? kuwi malah duyo ora. Kasih to. Men, ladies karo men. Ladies karo men. Iya, wong wedok sing ledis ngono lho. Ayo. Ladies karo woman iki padha ae. Wong koplo-koplo ya sini. Wes, Iki malah guyoni dagelan awas niki ya gede Pak Boy. Halus manis nang Soft Oh, iya. of the sweet. Yes. Halus manis. Soft of the sweet. Nang semake ne? Eh? Nang semake? Eh? Nang semake iki lho, bahasa Inggrisnya apa? nyenengke. Nyenengke. I'm happy cute. Iya. Sik, lek manuk mau apa manuk mau? Bener. Lek kucing, Cat. cat. Lek kucing kecemplung sumur, Ya ora iso to, Mas. ya iso. Napa? Kucing apa? Cat. Kecemplung sumur, Napa? gatas-gatas. Ayo, teles kok dheweke. Kucingnya apa bahasa Inggrisnya? Cat. Nek umpama loro kucing kabeh Cat tuh. Lah nek kucing melompat Orang ngerti ya. Long Kowe cat. ngerti ora? Long cat. salah. Apa kuwi? Freddy. Kowe ngerti kucing? Bahasa Inggrisnya apa? Ya cat. Lek kucing berbulu, Ya cat bull. oh salah. Apa kuwi? Kan biyen. Gopo. Iki buka banyolane Mbah Jorono. Iya. Karo wong donya kae lho. Yenang, ayo. Seminggu. Ayo apa bahasa Inggrisnya? Itu lang journey. Lah ya long time di journey. Tengah-tengah. Goleki si podang jana. Pendi lebet. Mesti kok guyu ya. Enggak lah, sampean ini sak krungune kok. Lah apa? Finding Yellow Lah Bird. ya Fendi lebel. Fendi. Ibu bunga Fendi mana yang kuning? ingat. Fendi lebet. Fendi manuke kuning. Pabene ora. Ibu Tiku bareng Birgita Winong, yo. nyanding bisa dadi tambah. Oke. No. Jangan gambir. Oke. Buka bunang Oke. sekali. Dong. Dong leng pyong. Ora bahasa ta. Tete lonte. Tak anteni suwi lho. Iya. Monggo diaturake podang kuning pamundhute Mr. Ryan. Monggo, oke, please, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang goleki ora
Matur nuwun Mbak Birgita kalian Mbak Winong Nawangsih menika Nggih, saking monggo. Kediri lan Tulungagung. Leres lan iki minangkani pambulanipun saking Mr. Yuli, Mr. Rian dan juga Mbak Yuli. Ya. Setidaknya ya saat ini sebagai pelaku seni juga melayani apa yang menjadi keinginannya beliau. Wah, harus. Saya full band. Jadi satu paket Mas antarane seniman karo masyarakat lan uga penanggap. Leres. Nggih. Nadyanto masyarakatnya seneng wayang, senimane ya pinter berkarya, tanpa ada penanggapnya maka tidak akan bermakna apa-apa. Betul. Wonten sing nanggap, wonten sing ditanggap, yen mboten wonten sing mirsani nggih apa artinya. Nggih leres. Enek sing nanggap, enek sing mirsani, enek sing ditangkap. Nek nek sone yo bengkok-bengkok. Nah, Nggih. nggih niku. Enak sone lek ora enek genseter, enek diseli ora mlaku. Enek disele, enek jensete, nek ora enek solare yo gak mlaku. Enek solare tapi nek enek sing tuku yo ora enek sing ngeterne nggih. Enek sing tuku lek ora enek duwike ya ora jalan. Nggih. Enek duwike nek sing tuku gak katokan yo ora iso. Berarti gentek nika sumber katokan. Lintang Asmara coba kaya apa? Ayo Mbak Wanda ya Mbak. Tak duetke karo Mas Kelitik karo Mas Keluduk. Dah. Sini dah. Spesial iki. Wah, Wanda niki yo dangu nggih, derek jenengan nggih. Oh, dangu niku. Niku saking Ngawi, saking Jogorogo. Ya, ya. Kula kerep kepethuk Wanda niki ya. Nggih, niki selerane para pengrawit-pengrawit niku. Saestu. Para pengrawit jenengan. Nggih. Mosok Nggih. ora enek. Oh iya. Wah, Kesele pas ning kono-kono ngono. kanca-kanca ki imane kurang tatak. Piye to? Kok gampang kepenginan. Kaya aku lho serius. Tidak pernah. Lah yo anggere ketemu wong wedok no serius, mbok serius. Yo, bener yo Mas ngono kuwi. Serius tidak pernah pulang. Ayo. Tane iki tuku. Aku Tembas melih dhewe iki. Oh, syukur. Aku ki enon sewu Mas, karena yo secara mobilitas kon ndi to. Nggih. Kerja dadi omahku yo ning ndi enek ngono Mas. Saat iki dados kontraktor, Mas. Alah, pemborong bangunan ngoten Iki niku. kontrak ning ndi kontrak. Dadi Coba. Ya, Taras. Pilok. Nggih. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalabu. Mas Kondo. senajan ngarungi banyu segara. Modar. Wis sesuk nek nembang nggawa gamelan dhewe wae Mas. Mau. Iki gamelan ki wis dianu banget lho. Mau meneng. Ditata lho tintingane Dilaras ayo. Nah, Nang Surabaya mbok nyanyi full aku kabeh kaya. Lagu kae. ngono. Lah iya. Saiki dadi Anu dah. Wis kagungan garwa urung dah? Dalam? Wis kagungan garwa urung jenengan? Hah? Oh kita ayu kopok ana iki ya. Kenapa? Wis duwe bojo apa urung? Dereng. Urung? Dereng. Wong ki didelok to. Nek angger cunduk mentule ngene iki ora enek sing dawa kae. Ya ya ya. Iki berarti sing urung duwe pasangan. Oh, maknane ngono to, Mas? Nggih. Iyalah. Nenek, Lek enek. anak cunduk mendele ya. Nah, nek nek cunduk mentule siji, Nah. kae berarti bertanda sudah tunangan. Oh, ngono. Nek cunduk mentule loro, berarti sudah menuju gidi pelaminan. Ah. Ning lek bocah wedok ora nek cenduk mentule, Ah. rambutnya murat marit, Heeh. kebar konangan. Aku kuwi Ketangkep tanggap lagi. kuwi. Monggo lintang sesarengan asmara. campur sari ora. Tak keprok iki. Aku lek delok kene iki mesti. Nggih. Oke. Yo, lintang asmara. Dados. Kawan Dani. Enda. Konjo kagem sedaya perangkat saking Canggerjo, Apa kepala desa Pak kami tuwa. dulur-dulur pemuda, kanca-kanca Sinoman. Mas Patrick Cakra Budaya. Yo. Pak. Siang
genre Jawa sama tradisi pengembangan seperti ini. Nggih. Wah, janten
Ampuhe gamelan Mas, nadyan Nggih, to mung murni parandene nggih nabi apa wae ya jalan. Ajeng kaya ngapa gamelan niku lak gawe amaling liyan. Lah leres. Mula ingkang nyipta rumiyin nggih wonten sunan-sunan ingkang nderek-nderek urun wujudipun gamelan. Nggih, leres. Lah Mas Klitik, Mas Dawuh Kluthuk. katimbalan. Sing jenenge tontonan wayang niku mboten namung lucon lan lagon nanging uga wonten lakonipun. Kedahipun wonten Mas. Piyayi nika mawi dahar. Nggih. Nggih mboten sekeca wonten ing Madaran mawi kekatan. Kewareken nggih. Nggih. Sebah. Unjuk kekatan nggih plempoken mboten sekeca wonten ing Madaran. Mangke pinanggih wonten gara-gara nggih. Ngistaken dawuh. Kok ajake Lek ngestokaken dawuh kaya abot modele. Ngestokaken dawuh. Boten. Mas Cahyo. Nggih. Inti dari malam hari ini Doanya gimana? dari Mbak Yuli, Nggih. Mas Ryan. Rian, Mas Ryan, insya Allah niat kajatipun namung berbagi kebahagiaan, berbagi dalam ngamal jariyahipun. Nggih. Insya Allah beliau dipun dungaken dalam mengemban amanah di dalam keluarga, Nggih. menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Lan ugi ingkang dipun ruwat insyaallah ilang sukerta sengkalaning keluarga. Amin. Pinanggihna bagya mulya tentrem lan raharja. Amin. Sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki ingkang kaesti. Amin.